udan udan panas saling aling cepi Mondol awake dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan Segara Madu ketemu karo Wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu Sudama. Wah hebat mila datanama kaliyan Cinandra Pasuryani kurang candra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Yo. Idune lho. Moncrot teko kene. Karepku ben mbok raup ngono. Kok iso iki Matur sembah nuwun sanget Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu Om Yuda. Dalu, sehat nggih panjenengan? Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi yo isuk menapa ora kurang isuk kuwi Om Yuda? Dalu niki wau jam 8 dalu. Jam 20.00. Enol. Alhamdulillah. Jam pinten? Iki sapa to Pakde kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso pulas ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ra sopan? Wong kenalane biasa ya kena. Sopan lho Mas. Nganggo ngene barang apa? Ya sopan itu namanya adab. Adab ya to adat ketimuran tradisi unggah-ungguh subasita tata krama wis pantes ngene iki lho monggo Pak monggo Dik lah kan menunduk ya Mas ya merendah ya tapi kan ya lihat kondisinya seperti apa lah kok iso wong ning mburine iki nek wong iki ya aja mung pledang-pleding ngono ora sopan lah kudune piye nek ning mburine nek wong iki lho kenalan pripun Cak Yuda kabare kula nggih sae Mas Mandal alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to Pak niki. Pucul kowe suwi wi. Wah, nggih. Ayo ngene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat. Ngene ayo nek gurine nek wong kan ora. Iku akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono. Ruwet nek kowe iki kok iso. Nggih, sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih, Kediri panjenengan pripun partosipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unesa piye, Cak? Coba panjenengan ucapan terbaik. Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak mawon nggih Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak aja. Oh, Cak mawon mboten Kalau napa-napa. Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikan karo wajah. Mesake lho Pak. Nyuruh aku Cuk. Lah kowe nek nyuruh awakmu tel. Nesu lek kowe. Nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga rawuh nggih. Rawuh. Lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat dosen, staf pengajar semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu menika. Nggih, mbok sebut sita-sita jam 8 esuk lagi bar malah. Sugeng dalu alhamdulillah
Sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Nah, apakah lagunya? Dalam? Sing dikersake apa Bu Rektor? Nggih niki wau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken Tembang Caping Gunung. Oh nggih, cocok. Yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lagi nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo Bu, jenis Koirul. Siap Bu. Nggih. Lintang Kairo. Monggo diaturake coba Caping Gunung. Mek saya gayang dijengglengke. Sing jengleng Cak Yuda karo Cak Mondo. Kalih Cak Trondo. Niki dijembeng. Jengleng. Jengleng Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada Bapak. Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Panggul Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta. Ya, mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, siap. Monggo pangkur Caping Gunung. Ini lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak bareng. Ngawur. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Iki goreng dadakan 500-an, langsung mbok dilat. Kok nesu lho. Lho Jenenge biasane Piyai Gundul suarane apik ya. apik, suarane apik. Nyai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Jarine sapa? Contone enten lho Wiraswara Gundul swanten ning kae. Monggo Mbak Lintang, Nggih. pangkuripun. Aku sih sing jengleng ya. Ya. Ya gentenan ya. Ya. Enggak. Saben bengi Wah, kompak. Mantap, Jan, luar biasa. apik Mas. Jenglenganku piye? Puin apa Dik? Aku pokoknya aku anggar bar jamu ndok bebek yes. Yo jamune nduk bebek. Jelas ah. Sak tarangane. Ayo. Lah ngene iki Om Yudo kan penak. Jejali jenengan pripun? Ya, Jajal ya, ganti kene. Iya. Bro, Kurang. Ini kene lho. Goblok. Kurang. Lah memang pindho. Susu ae iki. Ben nembang sik lagi jengleng. Yen memajang amung karo apa kok ora muni? Ya. Halah lehmu engkres kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone Kak Yudo, contone. Wong kaya cukup kene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya Kurang Mas. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Yo. Watos iki kok iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku nyolot medune langsung Medune mak jeleng. Oh, mak jeleng. jeleng. Ya, oke. Iya, Sing jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Ya. Nek pas aku mumpul medune mak jeleng. Oh iya, Ya, betul, paham. Oke. Dan dulu dante. Ya. Jeng. Ora cangkeme Mas. Lah piye Lah piye to mau jaluk maksudnya piye? dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem. Siji-siji. Iya Mas. Goblok.
ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng. Nggih, tabuh bareng. Ya. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Oh, gentenan. Gentenan. Piye to njaluk kok kuat Sing ngendang yo gak paham Mas Mbutil lho. Anu timbel lho. Kok iso Mas Mbul tim gentenan Mas. Ondang. Yaut. Lho, gentenan ta bisa. Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu lho kok iki sampeyan kok malah. Ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura. Mundura. Ayo, Nduk. Gintung. Enak. Pengen berawe. Ayo Mandol, ndang gentung-gentung yo. Ayo, siap. Rolu. Aduh. Isa apa ora tapi kaya aku ngene iki lho. Ya tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Nggon iki lho mau. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, bokong Bokongnya ning guri. Jokne. Tang. Ketok iki lho, ketok kene lho. Kene lho ketok. Ya jajal. Mbak Winong ya. Urung Ora muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke. Lah iki. Ora kena iki berarti. Ibu Kesi, ya. Ora iki berarti. Ora muni. Ora kena iki. Ambulan. Pun Mas, larine pun pejah. Pun. Sampun Pak, larine pun pejah. Pun aman. Nah, piye Mas? Tukokno ndrok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacita. Sakil.
modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Uso kaya nantek-entek. Modelmu saking senenge kanca-kanca kok entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Entek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya, Mas. Soale jenengan lek joget po enak ngono lho. Makane Pak Rektor terus nih. Pak Rektor langsung WA aku. Pesen kowe gak oleh mulih. Kenapa? Arep dituku. Gua apa? Nggo cetik geni. Receh opo piye? Saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Nggih, nggih. Panas Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Bab Dies Natalis Unesa. Dies Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya. Unesa jaya selamanya. Gendut lintang, berarti aja kalah. Ayo. Nggih. Ini khusus buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Enggak. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak Bincing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak. Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa, Diparingi Cak apa? Yuda. Paling beasiswa. Beasiswa. Sak mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Kayak biota. Luar biasa. Juga. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampeyan Hasan. parian ya wis. Iya. Kowe ndol. Oh iya, iki mau carry ya durung parian Ya ya. iya. Nano neno. Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Awan-awan. Jogusah pitik. Jogusah pitik. Cak Hasan kula nyuwun duwe. Gila-gila lambene. Saru seniman. Saru. Kalau dirogohne kalau. Lah kalau ndang medun. Kae lho. Lah kae lho Mas. Diaweke lho Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Gundul tengah. Aku pengen melu. Aja. Ben kaya ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Awan-awan. Tuyul malah talutul ning kono. Jogusah pitik. Terus Cak Hasan kula nyuwun duwe. makasih. Makasih. Bu Rektor. Wes. Merembet nang ndi? Kuwi ae wis. Eh, Wis ndang rene. Bapak maring mosok Ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah kalau. Ah, yo to. Woi. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas. Wes Mas. Wis ndang rene. Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketok akeh kene kok. Ora lho rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene. Oleh pira? 4 yuta. Kono piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Oh, rene sik, tak modal rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, ndang. Ngen kuwi enek Cak Yuda. Napa nggih? Pelawakne njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses apa ngene Sukses. setruk akhire. Sesuk setruk. Nggih. Pundi niku? Loh. Ngen Pundi kula niku? Solo mriko. Solo. Solo. Wis niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. Tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul nih bar anu njiko dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Lho. Ayo ki entekna. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nggih, Rektor, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Lho. Kok. Panas hutan panas saling aling
ngetan kali ulun masuk pandanipun tapi
luar biasa. Pengumuman saking Ibu Rektor, terima kasih banyak Ibu dan Bapak. Nggih. Nggih. Menika, lah sak menika gentos kula tak nanjakaken gawan kula nggih. Nggih, gawan no. Ngaturaken lelagon ingkang tren-tren ing era sekarang. Nggih, nggih. Monggo coba kaya apa Mbak Birgita Ayu kalian Mbak Okvalica niki lare saking nggih Surabaya. Nggih, putrane Pak sinten niku nek putrane Pak sapa to nek gak salah? Putrane Mbak Lisning kok. Lah Mbak Lisning lah nggih. Alah Mbak Lisning lali aku panjenengan. Lah iya. Bersama ayo nong sisan bertiga. Nong pare dudu janganan kok sedakep Pak. Iya, Mbak Winong. Oh iya, bertiga. Kami wis dadi Bathara Guru. Nggih. Dalam lagunya Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ayo. Kayak apa diaturake persembahan untuk keluarga besar Unesa. Unesa. Pak, sebelumnya ngeten Pak. Ini kan Piye? mesti kan mas-mas mbak mahasiswa mesti kan sudah mengenal lagu ini karena viral di sosial media gitu Iya, Pak. iya. Sebelumnya Ral dulu Pak, kita nyanyi bersama-sama karena ini kan ulang tahun UNESA. Oke. Kita harus nyanyi Oke. bersama-sama. Wong tadi Bapak Rektor, Bu Rektor aja nyanyi, masa mahasiswanya Oke, enggak nyanyi oke. gitu. Oh. Iya. Setuju. Cemerlang, ide cemerlang. Cocok. Brilian. Hebat. Nyalakan flashnya, Angel golek nyalakan sinden iki flashnya. angel. Angel. Brilian. Mau kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa? Mau. Oke. Kita menggalau Nyalakan bersama. flash, nyalakan flash. Nyalakan flash. Nyalakan flash, ya. Angkatannya sampai masih gak mulai. Ayo Bir sing banter. Terbir. Bareng-bareng ya teman-teman semua yang tahu lagunya. 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa ami bui ayu sang rina kusuma wijaya Hebat. Kompak mau meneng. lah ya kok gak semangat ya kurang ini kurang banter iki Kurang Cak banter, Ido. kurang banter. Ini Agak ke depan, ini agak ke depan. ini. Agak Ya, ke depan. sisi kok maju lho ki Iya, kamu. iya, he. Banter apa ora Mas, Mbak? Engko lek gak banter tak ambung siji-siji lho sama engko. Dang Bir. Atas ana Bir, leweken kene Bir. Bareng-bareng semangat ya teman-teman semua. Ya, lagi Mana ya. suaranya? 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa kami duwe ayu sabrina kusuma wijaya. Tepuk tangan untuk Unesa tercinta. Bisa to Bir? Bisa Pak. Oh, Siap. Sindratasi karo Mas Joko diajari iki barang Oh kok. gitu Pak. Materi nggih ujian semester. Ayo. Kusuma Wijaya bersama Madangara untuk Unesa dan masyarakat Surabaya yang tercinta. Yuk. Thank
Sak Yuda, dawuh. Cak Mondol kalian Genduk Lintang. Nggih. Kejawi para pamirsa menika ugi rena ing penggalih merga hiburan wonten ing Limbukan. Ugi kathah ingkang sutresna lan ugi menjadi pengamat wayang. Nggih. Malah menika wonten lare sing umure rong sepira ket jam 4 sore pun dugi mriki. Oh ngaten nggih. Labib niku. Wah, Niku Mas anggere Labib. Limbukan kalih goro-goro dhek mesti anyel nggih. Senengane malah nggen lakon. Mila ben adil semua dilayani. Leres. Nggih. Ya guyon, ya lagon, ya lakon. Leres. Nggih. Uga ana sing ngersakake kutut manggung, Mak, engko diaturake nggen goro-goro. Nggih, pathet songo mawon sae. Nggih. Ya, ripalungguhan iki rerakit mbacutne gelaring sanggit. Mangga.